Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, lah dadi ngene bos, ceritane iki suwi gak ngonten iki, absen-absen sak gelut, Bro. Lah jadi ngene ceritane aku gak ngonten bos, aku gak ngonten karena HP ku apa wis rusak. Bos iki nganggo HP iki sik gak sementara gak apa-apa, Bos. Nah iki buat TV. Halo guys. Gesek piye? Jadi HP-ne rusak. Jadi iki bos tak sepil HP ku sing rusak. Coba. Aku ngintip bos. Nah, jadi ki alas aku gak ngonten suwi iki gara-gara iki lho. Iki mengi siji garis tengah ngene lah saiki malah jadi iki piro ta etong ya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Jadi garisnya malah 11 bos. Iki terus nek di video ki ora tak gawe video wis suarane kemrusuk apa anu kaya udan ya ta Mbak kaya udan. Dadi ngono alasanku gak ngonten suwi gara-gara niki. Bukan iki gak terus gak ngonten soalnya iki HP niki ceritane iki mau tak benerin tapi golek alat iki susah. Jadi info sing ngerti alat iki apa LCD OnePlus Pro 8 ya, OnePlus Pro 8. Nah, gendut. Kayak gatok ya. Ini cukuran apa ini? Mangkok. Cukuran apa? Cukuran mangkok. Jadi iki HP-ne buat iki pokoke HP kangane Mas Joni iki tak insyaallah tak dandakno iki pokoke tak dandakno iki soalnya kenang-kenang kanggo Mas Joni. Jadi iki pengene tak dandakno. Jadi tak gawe konten main wis. Jadi ngono, Bro. Soale iki kamerane piye? Jos iki kamerane. Wis peteng. Wis apa? Peteng iki. Masa peteng? Jadi ngono. Saiki mana peteng? Soale nek apa? Nek HP iki nek tinggi kamera suarane gak jelas jadi kemrosok. Ya sebenarnya sih iso digawe tapi cuma apa kuwi kemrosok tok. Nek digawe kamera sih iso, tapi nek kamerane jane sih iso sih ngene. Kamerane sih bener. Iki mbok spot e, Mbak? Gak. Loh, kok masuk to? Ya. Lah nek kamerane iki sik guna kamerane. Sik guna tapi jelerate malah. Tapi iki enek garis-garis iki. Iki ngono bos. Masanku suwi gak ngonten gara-gara iki. Soalnya arep ngonten ki apane kemrusuk dadi di suarane gak bener. Kayak malah guyu kan. Apane sing sijine rusak malah guyu. Apa kok? Gak apa-apa. Wis ngono. Ya. Piye to manuk kok malah ragil metu buntot iki. Lah kok nek pojokan terus ki. Nek kuker kaya ngendok kae to. Iki lanang apa wedok to? Ya? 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 Hey. Kok iso malah biasane munggah kok buntut mungkin yang gitu. Buntutmu nyapa gak gelem tukul ki nyapa. Saya aku anu kae jangkrik. Botak konyol. Konyol botak. F. Nyel. Konyol. Nyel. Halo. Kowe kok botak Nyel? Gak kayak aku gitu. Gila. Lah buntut tak. Kowe kok ngonten bengok sampe nyumpus. Ya, ya. Munggah. Lagi ngene bos, iki manukku ya gak gelem metu buntute ki nyapa to. Gak metu buntute. Dadi ki ngene bos, aku ya gak poso soalnya ning kene gak kuat bos arep poso soalnya
penggane ning kene berat soalnya wakan iki panen-panen dadi gak kuat panen jagung dadi iki gak poso bos aku bos. Soalnya ning kene keadaane nek posisi panen ini ki rewang ganti rewang nek pas buduk teng dadi gak kuat bos. Tapi jadi ning kene ki jarang-jarang pokoknya sing poso yo jarang soalnya nek pas panen ini ki mergawene rekoso bos dadi mangkuli jagung ngusungi jagung. Biasane bulan Ramadan ngompet ngelak karo ngempet lesu lha iki malah udute jedha-jedhi. Dadi ngono bos. Ya ki aku terakhir yo gak poso. Ora gak kuat bos ning kene iki poso posisi panenan ini gak kuat ning kene iki. Nek gak sangune iki arep poso ki nglumpukno duit sangono akeh terus wayah anu karek klimpruk engko terus ndelok tok ngono. Jadi gak kuat nek kene gak iso soalnya kene iki isine nek panenan iki wong kerja kabeh. Wah. Info pokoknya info dandanan lho, Bro. Dandakno info ki lho dandakno LCD ki lho. Ki nek ning daerah Madiun ki daerah endi? Maksude engko komen ning komentar bos pokoknya sing ngerti daerah Madiun dandakno ki HP OnePlus Pro 8 tambah tadi. OnePlus 8 tok. OnePlus 8 Pro to. Nah, Gak. OnePlus 8. Jadi Ya. ngono. UW. 8 UW. 5G. Kalau Mas Joni kok Sidoarjo. Jadi Mas Joni HP-ne saiki malah garis malah wakeh kok. Malah 11 garis 11. Ngono iki pokoke wis berapa Dit? 6. Masa lagi 6? 7. Jawab dekmu lho, lagi 6. 7. Suwi kan ngonten ngomong cewek tapi lagi 6. Akhirnya wis ana 15 iki nggih. Lagi 6 bos. Wis susah lho nek gak kena. Iya bos ki wani dadan ora? Nah, emang no, jedhenan golek info kok. Golek info ya. Di ngono ki dekne golek info soalnya ning kene langka renek kene konter ning kene renek lho. Konter iki yang kene iki enake pokoke daerah Madiun. Dadi nek daerah kene renek pokoke konter minta HP servis-HP iki enek bos. Soale lokasi kene iki Ajene apa? Lokasi kene iki enake iki daerahe apa ndadan radio iso nek radio terus apa wi dimar gawak nek ngomong ini wi iso. Tapi nek kayak HP apa gak iso bos gak enek kene. Jadi kudu moro ning Madiun. Lah kuwi Madiun kuwi infone soalé iki daerahne tak tekono ning ndi kae? Talok ning Sawo. Ning Sawo iki daerah Talok. Kuwi pokoke daerah Belirjo. Terus ning Bojonegoro ya gak enek. Bojonegoro tapi Bojonegoro Dandel. Iki gak enek. Ning daerah Belirjo ya ora enek. Pokoke info bos pokoke ning ndi sing iso ganti LCD iki info nek daerah Madiun kok tak parane bos. Ngono lho. Jadi iki soalnya aku nek teko ning Shopee kuwi harga LCD, Bro. 1,6. 1,6 ya? 1,6 bos. Tapi aku wedi nek tuku online soalnya mesisan engko nek Gak iso masam. nek gak iso Masang. soalnya engko aku pengen ku nek langsung sekalian ning tukang servis HP. Dadi pemain nek kekurangane iso komen bos, iso pokoke iso komplain. Jadi apa kekurangane apa sing ya apa banget saite lho. Lah dadi ngono bos Mbak Sita dengi. Nek baru Mbak Jagung dintok tawan bos kuwi. Matane kuwi lho dintok tawan lho. Benjet iki lho, benjet saite, benjet iki. Diwekok. Langsung tak terang mulih bos soalnya di mosana di moto ya. dapat. Jadi apa? Sebelah apa? Mataku ceblok kelabang. Beyo kelabang ada beli motor kelabang Kemarin ini. tuh langsung tak bus.
ngono bos. Kowe ki piye ceritamu piye? Pas dintepi piye to? Posisimu. Posisine ya ngene nganu tebon Iya, babat tebon. Posisimu babat tebon ngene to. Lagi ngene-ngene Pakai berarti ngene terus pok ngono. bok ngono. Heeh. Rasane kayak Bok ngono. heeh. Lho lho. Bok. Kayak wong di kewaplok wong ya. Kaplok wong ya nemen kuwi to. Kaplok Oh, wong lho paling sumuk to. Nyebloke iki lho kaya di kaplok wong terus lagi ciyes ngono. Teno. Terus sare tak Soalnya gundal. posisine ngene iki tetep dadi lo ki tetep milih terus. Ora iso Gak sama, jadi gak sama melek jadi. ora ro dalan. Mas, mataku gila. Ada aku bingung, ada tak gawa ya. Ada tak gawa. Udah bingung kono jadi sebelah ngopo ngono. Soalnya posisinya nembah nih bos. Apa kena tebon, apa kena apa dah. Mau moto iku enak ngene. Ora dalan to, mau ngene prokes kowape iki. Lah tak bloke enek catune kaya dintep tahun lho, berarti dintep tahun iki jadi cowok pulang kelabang. Kelabang nih bloy ya ora apa-apa to nek nyebut kelabang berarti nek untuk kelabang loro kaya tang cakem kuwi. Nek untuk kelabang. Iki bingung sak. Dengi ngono bos bendul-bendul ngono dengi. Sampai gak genah dengi. Pakai Jadi ini keren ya? powi dengi iki gak iso nggih apa nggih delok mripate orang sesuk ini. 11. Nah, jadi kalau bos pokoknya terima kasih bos absen gue hari ini, pokoknya terima kasih yang sudah menonton video ini, pokoknya support terus channel Kang John, pokoknya terima kasih yang sudah support channel Kang John, pokoknya sehat selalu, pokoknya salam sehat, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.